Rumong semukti aning tumapa. Nanging muktiku iki gawe sesaran liyan. Yen tak gagas kebuijo mati suatanku. Amarga iki saben aku nang tulampak gulian tasah lalamen sapa sing tak pateni rikala semono. Yo kene lakon iki lumpuk ning pribadi. Duh dewa, paringono kekuatan aku. Kenaro Kadring, waspada ki aku pancen dosa karo kowe Kadring. wong utang nyaur nyilih balik ki aku kok pateni nganggo pusaka Kiai Gandring besok matimu saka Kiai Gandring. Aduh, ora. Iki naro Kadring, aku tunggal antung patiku disetok krenah tukamen to. karo pusaka Kiai Gandring. Kula eling deneling yo kenaro besok patimu bakal saka Kiai Gandring. Ora. Kowe padel. Padil panjenengan kunilakake matur nuwun kang tanpa pepindho. Dene panjangkaku wis bisa kasembadan. Gunku kepengin mateni marang panjenengane Rama Prabu Kinarati. Badil, Dewa timbalan musuh dalem. sesune apa kang bakal tak paringke marang sliramu? Nuwun sewu dhateng musuh dalem. Kanjeng Pangeran Anusapati Jimakto. Kula rumaos bagya mulya atas peparing panjenengan ingkang tumanduk dhateng ing abdi awujud Mas Picis Rajawana. Pedal menika kula sampun mboten ngajab ganjaran. Wis ora ngajab ganjaran. Yen kowe ora tak pateni, lelakon iki bakal minarbika. Yen kowe wis mati, kok menawa ana sing mangerteni, kabeh lelakon ana ing Praja Singosari. Wiwit dina iki aku bakal jumeneng Nalendra. Kanthi jejuluk Prabu Anusapati.